Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin Allahumma amin. Amma ba'd. Ingkang kawula hormati sedaya kemawon para jamaah Bapak Ibu Masjid Al-Fatah wabil khusus takmir masjidipun. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami termasuk tiang-tiang ingkang dipun ridhani Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Saderengipun nyuwun pangapunten niki ketoke kula nom dhewe niki. Ngene niki lungguh ten kursi niki nggih. Mugi-mugi jenengan ridho sedaya, dingapunten mbok menawa sesepuh-sesepuh niki malah lenggah ten ngandhap ning kula malah ten nginggil. Niki tiada lain tiada bukan sebab takmir niki merasa kula saged menyampaikan napa ingkang disampaikan Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka dikasih tempat sing mulia ngatos ngeten niki. Mugi-mugi sekedhik napa ingkang kula mangertosi tentang ilmu agami saged manfaat enjing niki nggih. Amin Allahumma amin. Saderengipun kita mlebeten pembahasan Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu. Imam Malik bin Anas ini berarti gurunipun Imam Syafi'i. Tapi niki murid kalih guru niki sami alime, sami pintere. Sampai niku Imam Malik niku sampai menyudahi Imam Syafi'i. Ya, niki zaman niki mboten enten murid kados Imam Syafi'i mboten enten. Ya Imam Syafi'i niki ilmu kula niki pun telas, pun jenengan mang pindah tempat cari guru yang lain. Niku sampai gurune kehabisan ilmu, sebab muridnya luar biasa Imam Syafi'i ini. Nah niku bahkan salah satu tiang Masjid Nabawi, Neng nak sakniki ae dhewe ten mriku, kula mboten ngertos tiange sing pundi. Ya, sebab tiange pun kathah, ya niki zaman riyen. Niku Imam Syafi'i niku nembe ceramah ngoten niku. Zaman semanten Imam Syafi'i nembe ceramah. Ketika Imam Syafi'i nembe ceramah, niku Imam Malik niku midhangetaken muridipun ceramah. Khusyuk ngoten niku. Seolah-olah murid mendengarkan gurunipun ceramah. Ketika niku Imam Syafi'i niku melirik nih, ngelirik ngoten niku enten ketinggal Imam Malik. Kok murid dipirsani gurunipun niki deg-degan mesti. Ya Allah, niki kula murid tapi guru kula enten ngandhap mriku. Niki Imam Syafi'i ten mimbar niku langsung memuji Imam Malik. Langsung memuji Imam Malik nggih. Nah niku dikatakan bahwasanya tidaklah seorang Syafi'i bisa berdiri seperti ini kecuali karena Malik bin Anas. Niku ketika dipuji ngoten niku Imam Malik niku menulis di tiang pintu napa? Cagak Masjid Nabawi niku ditulis. Nggih. Kalau mau ambil ilmu, ambillah dari Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Jadi murid kalih guru sami memuji nih. Lah Imam Malik niku gadah kebiasaan. Kebiasaan Imam Malik niku, kalau Imam Malik niku ditangleti, disuwuni pirsa bab masalah agama, entah niku hadis, entah niku tafsir Al-Qur'an, napa kemawon, niku mandi besar. Imam Malik niku mandi besar, ngagem jubah, bar niku ngagem pakaian paling bagus, ngagem kursi paling bagus. Niku ajeng menyampaikan satu hadis mawon niku persiapannya ngoten niku Imam Malik. Rikala ditangleti ya Imam Malik jenengan ajeng menyampaikan satu hadis, jenengan mandi besar, bar niku pakai pakaian paling bagus, duduk di kursi ingkang paling sae. Lah napa Imam Malik ngendikane Imam Malik? Sebab sing ajeng kula sampaikan niki bukan sembarang ucapan. Tapi sing ajeng kula sampaikan niki ucapan manusia paling mulia dunia akhirat. Nggih punika ucapane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi lantaran lisan kawula ingkang kathah maksiat, kathah dosa niki, enjing niki kita pikantuk manfaat ilmu ingkang kathah. Amin Allahumma amin. Salajengipun nyuwun pangapunten mbok menawi wau anggenipun kita qiyamul lail sareng-sareng. Nak gedawan nggih ngapunten, nak kecendheken nggih ngapunten. Niku kula nglirik enten piantun sepuh-sepuh, subhanallah. Sepuh-sepuh dadi arep didawake mikir-mikir iku lho. Lah kemutan Sayyidina Amr bin As. Ya, dadi rikala sawu sufufakum ngelirik ngeten niku, wah enten piantun sepuh iki.
Wah iki nek dibentake surat Al-Baqarah kados Kanjeng Nabi mboten melayu niki nggih. Lah niki Sayyidina Amr bin As niku rikala semanten dados gubernur Irak. Ketika awal mula diutus Rasul SAW dados gubernur Irak, niki Sayyidina Amr bin As nak riyen gubernur niku nggih ngimami, riyen nggih lho. Riyen ngimami. Nak cara sakniki lurah niku nggih ngimami, RT niku nggih ngimami gitu nih wong pemimpin. Ning nak ten ngene kula nggih mboten ngertos niku nggih. Imame malah lintune. Lah gubernur riyen niku ngimami. Sayyidina Amr bin As niku kalau dados imam niku suratnya panjang banget. Sampai tiang-tiang Baghdad niku kirim surat. Yang Irak niku kirim surat. Kalih Rasul SAW. Ya Rasulullah niki sahabat panjenengan niki ndamel fitnah ten mriki. Nah, ndamel fitnah ten mriki. Lho, Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika niku, "Lah enten apa kok ndamel fitnah?" Niki nak salat niki duwune ra umum. Lah sebab rikala semanten jamaah daripada Irak, Baghdad niku baru awal-awal niku. Masuk Islam. Duwune panjange mboten umum ya Rasulullah. Sampai dipanggil Sayyidina Amr bin As niku dipanggil. Nah, ketika dipanggil niku memerah wajahipun Rasul sallallahu alaihi wasallam. Menandakan Rasul sallallahu alaihi wasallam niku menahan marah, mboten marah Rasul sallallahu alaihi wasallam niki, ditahan kali Rasulullah. Ya Amr bin As, kamu telah menyebarkan fitnah di Baghdad. Lho enten apa ya Rasulullah? Niku jamaah Irak, jamaah Baghdad niku lagi mlebu Islam. Ojo surate ojo panjang-panjang nak ngimami. Lah kula kemutan ngoten niku wau. Tapi niki Masya Allah niki luar biasa. Qiyamul lail sampai bersop-sop niku kula selama kula diizini guru kula nyepeng mic ngeten niki. Sampai niki nembe ngertos kula rutinan qiyamul lail ngeten mriki. Subhanallah. Luar biasa. Niki bulan Rajab napa Ramadan to Pak Bu? Rajab nggih. Rajab napa Ramadan niki? Lah, nek ten ngene kula ngeten iki Ramadan ngeten. Subuh ra patah ngoten niku qiyamul lail rame masjid Ramadan niki. Tapi ten mriki luar biasa. Berarti benih-benih daripada kesuksesan Islam ten mriki niku besar. Lah kita patut berterima kasih niki kalih takmir ingkang damel acara kados ngeten niki. Nggih, mugi-mugi diparingi istiqomah. Amin Allahumma amin. Tapi enten ingkang kedah kita pikirke setelah niki. Nggih, ten mriki enten ingkang usia 20 tahun enten. Enten Pak, Bu. Oh enten, 20 tahun enten. Bibit niku berarti. Nah. Niki malah enten usia mbok menawi 5 tahun apa 7, 8, 9 tahun niki. Enten seorang ulama besar. Namanya Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdurrahman As-Saqqaf, Jeddah. Niku meninggal 2006 insyaallah. Nggih kirang langkung. Setelah niku mbok menawi. Nah, niku Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdurrahman As-Saqqaf. Beliau niku qiyamul lail mulai dari umur 5 tahun. Dari umur 5 tahun niku sampun bangun malam. Lho pripun carane Mas kok saged bangun malam? Niku ramanipun. Nggih, ramanipun niku setiap kali mulai beliau bangun niku putrane Abdul Qadir kecil niki wau. Niki dijak bangun. Mulai umur 5 tahun dijak bangun. Nak cara basane mriki gitu, le tangi. Bangun tak ngoten niku. Qul Allah. Ucapkan Allah. Allah. Tidur mulai putrane. Besok mulai ngoten niku, bangun ke mulai. Kum ya Abdul Qadir. Tangi. Begitu bangun putrane pun qul Allah. Tidur mulai. Terus niku umur 5 tahun niku kebiasaane ngoten niku. Begitu umur 6 tahun ditingkatke. Kum ya Abdul Qadir. Niku dereng diperintah Allah, ampun ngucap Allah. Langsung ngoten niku. Anak umur 6 tahun bangun dengan sendirinya saat derenge subuh terus mengucapkan Allah. Niku susah deh, Pak. Jangankan umur anak 6 tahun. Umur puluhan tahun mau bangun Allah itu susah. Bahkan mungkin anak umur bukan anak mungkin. Pun umur puluhan tahun begitu bangun tidur niku mungkin mboten kul Allah, mboten diucapke Allah. Tapi apa golek WA niku mungkin. Buka WA, buka Facebook. Kan ngoten niku zaman sakniki lho. Lah niki anak umur 6 tahun tanpa disuruh orang tua umur 6 tahun lho. Tapi mula-mulane pun umur 5 tahun ditarbiyah riyen, dididik riyen. Tapi begitu umur 6 tahun dibangun, mboten sah dibangunkan, bangun dengan sendirinya kemudian mengucapkan Allah. Begitu ajeng tidur niki Abdul Qadir kecil niki dilarang kalih ramanipun. Wudu tingkatnya niki.
Dadi wudu ngeten, begitu wudu pun mboten saged tidur niki. Karena pun dibasuh kan air wudu seger, mboten saged tidur. Akhirnya napa? Derek ramanipun qiyamul lail. Akhirnya derek, mboten sah disuruh nih, derek. Mula-mula derek 2 rakaat. Terus sampai akhirnya dados kebiasaan beliau mulai dari umur 5 tahun niku sampai wafatipun niku selalu bangun qiyamul lail karena nafsunipun sampun dididik, sampun ditarbiyah saking mulai 5 tahun. Kenapa niki abahipun, ramanipun sampai ngoten niku. Anak umur 5 tahun, nak cara kula niki Surya niki nggih. Niku anak kula umur, anak kula nembe 2 tahun niki. Nah kok anak 5 tahun, nggih, waktune tidur niku tak kemuli malahan. Ah mesake. Kan ngeten. Kadang mungkin enten orang tua niki azan subuh. Azan subuh niki. Orang tuane subuh. Masya Allah, bapak ibu subuh niki. Anaknya umur 7 tahun. Bapak subuh, baca Quran. Begitu pulang sampai rumah, putranipun niki dereng bangun. Niku mboten digugah. Napa mboten digugah? Wah, mengke ndak sekolah ngantuk kan ngeten niki. Nak sekolah ndak ngantuk mesake niki tesih alit niki umur 7 tahun. Dereng enten kewajiban salat mboten napa-napa. Nah niki kathah niki kejadian ngeten niki. Sehingga napa? Nafsu anak niku terbiasa. 8 tahun terbiasa mboten bangun subuh. 9 tahun, 10 tahun, bahkan sampai puluhan tahun ya Allah. Terbiasa mboten bangun subuh. Padahal nah anak niku sampun bangun sebelum subuh. Wah niki luar biasa niki. Allah Subhanahu wa taala niku memuji orang-orang ingkang menghidupkan malam hari nipun. Bangun sebelum subuh. Dipuji kalih Allah Subhanahu wa taala, dipuji niki. Bahkan dijanjikan kalih Allah Subhanahu wa taala maqamam mahmuda. Maqamam mahmuda, kedudukan paling terpuji. Saniki kula tak tangut. Kedudukan mana ingkang lebih terpuji daripada kedudukan ingkang diparingke Allah dhateng kita? Enten tiyang niku zaman sakniki, kathahipun tiyang, umumipun tiyang niku berlomba-lomba untuk mencari pangkat derajat dunia. Berlomba-lomba niki. Nak pripun carane pokoknya angsal pangkat derajat niku. Pokoknya anggelipun angsal pangkat derajat kedudukan niku mulia pokoknya. Bahkan ten masyarakat pun mulia niku mengke. Mulia, enten acara napa ngoten dimulyakake niku. Sebab enten pangkat derajatipun. Dunia lho niku. Niki maqam mahmud niki sing maringi Allah niki. Mboten cuma manusia niki. Tapi sayangnya kita niku mboten antri pengen etok maqam mahmud. Anak-anak kita terbiasa kita didik ayo le sekolah sing tenanan ben pinter. Engko nek wis pinter dadi pegawe, di jabatan, di pangkat, di mobil. Lho napa mboten angsal to Mas ngoten? Oh angsal. Angsal. Gadah pangkat, gadah mobil, gadah griya, sawah, angsal. Tapi ingkang mboten angsal niku dadi tujuan, salah. Sebab tujuan kula jenengan sami diciptakake kalih Allah Subhanahu wa taala ila liya'budun. Mboten enten kewajiban kula lan panjenengan sami diciptakake Allah Subhanahu wa taala kecuali namung ngawula kalih Allah Subhanahu wa taala. Mobil, rumah, sawah niku fadl, kelebihan dari Allah Subhanahu wa taala niku kanugrahan. Enten sing dititipi, enten sing mboten. Tapi maqam mahmuda niki besar nih, bukan pangkat dunia. Kalau pangkat dunia niku mboten dangu, mboten abadi. Sekaya-kayanipun manusia, tetep niku mungkin akhirnya nggih sedo. Kan sampun jelas niki, kullu nafsin dha'iqatul maut. Jelas niki, semua niki, mboten terkecuali. Bahkan seandainya dinten iki enten manusia yang hidup ribuan tahun tetap besok bakal meninggal. Saiki kula tak takon, ketika orang niku meninggal, apakah pangkat derajatnya dibawa? Mboten. Bahkan pangkat derajat niku seketika hilang. Ketika diumumke ten musala, mboten mungkin pengumuman ten musala ten masjid niku ngeten iki. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, sampun kapundhut maring Allah Subhanahu wa taala, profesor, doktor, insinyur Fulan bin Fulan SHMM Mkom napa melih ngoten usah pintere mboten mungkin. Tapi langsung disebut niku. Sampun kapundhut almarhum langsung niku. Ilang seketika pangkat derajat niku. Sampun kapundhut letnan, kolonel, jenderal sak mboten mungkin disebut niku. Bahkan ketika orang datang takziah niku langsung ditangleti. Jenazah pundi?
Hilang niku, nama besar hilang niku. Sekelas apapun pangkat derajat, ketika sampun tiang takziah, pertama ditanya, ajeng nyolatke niku, mboten mungkin tanglet ngeten niki. Ngapunten Profesor Doktor Insinyur Fulan bin Fulan pundi mboten. Hilang niku sedaya. Jenazahe pundi? Langsung ngoten. Hilang. Tapi makom mahmuda, kedudukan tinggi di sisi Allah, terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala, mboten hilang. Sampai kapan? Bahkan sampai kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Lah, karena ayah saking Al-Imam Syekh Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf niku seorang anak sing dididik luar biasa kalih ramanipun. Ramanipun tahu bahwa kesuksesanmu niku kalau dekat kepada Allah, nang. Kesuksesanmu niku kalau kamu bisa mendapatkan kedudukan tinggi di sisi Allah, niku kamu sukses. Mboten dididik putranipun, ayo niki seperti ini supaya dapat dunia ini niki mboten. Nggih. Bukan berarti terus anaknya mboten asal pados dunia, boleh, tapi kula kembali tekankan niku bukan tujuan. Bukan tujuan itu. Niku keutamaan saking Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kita cari atau tidak cari niku, nak niku sampun dadi rezeki kita, mboten mungkin salah alamat, pasti akan datang niku. Niku sing sepindah. Terus ketika kula jenengan sami ingkang niku nderek qiyamul lail, nderek subuh berjamaah, nak saged jeng-jeng niku sing gadah putra, sing gadah wayah dijak niku. Diajak dikanthi, mengke ya turu Mas, mboten napa-napa. Lebih baik dia tidur niki di masjid niki, mboten napa-napa. Daripada ten rumah. Dijak, awalnya kan ngoten, dijak, nanti kebiasaan akhirnya. Kalau sudah seperti niku, mengke dewasanipun mboten sah dipaksa. Niku mengke akan bangun sendirinya, akan berangkatan masjid dengan sendirinya karena nafsunipun sampun ditarbiyah mulai saking alit. Salajengipun wau ba'da qiyamul lail lanjut sadèrèngé salat subuh enten qobliyah subuh. Nggih. Qobliyah subuh dingendikake kalih Rasul sallallahu alaihi wasallam, kula yakin nek mriki sampun hafal hadise. Jane pun hafal nggih. Pun masyhur niki. Nggih, ning kadang kula gitu abot nglampahi niki. Kadang kula nak jenengan insyaallah enteng kabeh niki. Niku Rasul SAW niku ngendikan singkat tapi luar biasa. Rakaatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Luar biasa nih. Rakaatul fajri, 2 rakaat salat fajar. Napa to salat fajar niku? Ulama maknane niku. Kalau sudah sampai ngeten niki kita harus kembali ke pemahaman ulama. Mboten saged kita maknane hadis piyambak niku. Karena hadis niki bukan sembarang bahasa Arab. Hadis Quran niku bukan sembarang bahasa Arab. Orang Arab sendiri niku dereng karuan saged maknane hadis kalih Quran. Kalau bahasa Arab keseharian niku biasa, tapi hadis kalih Quran niki bukan bahasa Arab biasa. Sastra kadang ten mriku enten mengandung makna sing tinggi. Bahkan ngapunten, nek enten tiang-tiang sing belajar ten pondok pesantren, enten belajar nahwu, sorof, mantik, balaghah. Niku bahasa Arabe bahasa Arab fushah. Niku nak dipakai ten Saudi, niku do bingung tiang Saudi niku. Nggih. Sebab ingkang dipakai ten Saudi niku basa Arabe amiyah. Sehari-hari ngeten niku. Beda kalih bahasa Arab fushah. Sing enten rumuse. Enten rumuse. Misal niki contoh. Enten kalimat qala Muhammadun. Kudune niku diwaos qala Muhammadun. Ning nak bahasa Arab amiyah keseharian itu diwaos biasa qal Muhammad ngoten tak mboten napa-napa. Makanya terkadang ketika kita bahasa Arab fushah ten mriku niku bingung tiyang mriku niku. Dados hadis kalih Quran niki bukan sembarang bahasa Arab. Sampai Imam Ahmad ngendikake, "Man tafasarul Qur'ana bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar." Sinten kemawon ingkang mentafsiri Al-Qur'an bi ra'yihi kelawan pikiranipun piyambak, hati-hati, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siap-siap mengkapling panggenanipun, tempat dudukipun dan api neraka Allah Subhanahu wa taala. Niki rakaatul fajr niku napa to maksude? Ae be makna rakaatul fajr niku dimaknani kalih ulama salat qobliyah subuh. Niku rakaatul fajr. 2 rakaat fajr niku ae qobliyah subuh. Salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh. Niku khairun, luweh utama minad dunya wa ma fiha. Saking dunya wa ma fiha lan sedaya perkawis fiha ing tetep ing dalam dunya.
Jadi 2 rakaat salat qobliyah subuh niku lebih utama, lebih baik saking donya sakisine niki. Enten tiyang mobile 10 mboten salat qobliyah subuh, kalih tiyang sing biasa kemawon qobliyah subuh niki luwih utama niki. Lebih baik niki. Karena apa? Sampun mendapatkan kebaikan dunia seisinipun. 2 rakaat sebelum subuh. Bahkan salat subuh piyambak. Salat subuh piyambak niku termasuk salat pembeda. Waliyadzubillah. Saking tiang munafik kalih mboten. Sampai dingendikake kalih Rasul sallallahu alaihi wasallam, mboten enten salat ingkang paling berat menggah tiang munafik kecuali subuh lan salat isya. Ning kita mboten angsal lho menghukumi. Wah, mungkin medal saking mriki wae munafik ya berarti. Ora tau subuhan ya. Wae munafik ya berarti, ora tau salat mboten angsal. Nggih, niku tolak ukur kagem pribadi kita. Mboten angsal kita menghukumi. Bahkan Sayyidina Umar bin Khattab niku mawon, nggih, enten satu orang sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sahabat niki dipun paringi ilmu khusus kalih Rasulullah. Nih, dados saged ngertos niki tiyang munafik napa mboten? Munafik napa mboten? Niku ketika Rasulullah sedo, Sayyidina Umar niku ajeng salat jenazah tanglet kalih piyantun niki. Kang, niku munafik napa mboten? Oh, mboten Sayyidina Umar. Nyolatke Sayyidina Umar. Sampai Sayyidina Umar tanglet ngene. Nah, aku munafik apa ora? Sayyidina Umar lho niki. Sampai tanglet ngoten niku. Artosipun apa? Mboten saged niki kita pakai kagem menghukumi tiang lintu mboten saged. Niki tolak ukur kagem kita pribadi. Kalau sampai kita niku susah salat subuh. Ya Allah, susah salat isya. Hati-hati. Ya. Berarti enten kesalahan niku ten kehidupan kita. Ampun kita tenang-tenang mawon niki. Bahaya niki. Napa meleh nak usiane wah niki sampun 40, 50, 60. Kok susah? Salat subuh susah, salat isya susah. Nak kalih niki susah, insyaallah lintune nggih susah niki. Insyaallah lebih susah niki. Lah, kok niki susah? Berarti enten kesalahan niki. Ten kehidupan kita enten kesalahan. Segera perbaiki, segera introspeksi sebab niki tolak ukur kita. Lah mugi-mugi ingkang tasih wau salat subuh terus diparingi istiqomah. Sebab kita mboten saged niki mengukur pribadi kita. Wah, aku iki lho, wah masyaallah tahajud, pun subuh bar niki mengke kembul bareng misalnya gitu. Bar niku salat duha, wah sak lintu-lintu mboten parang kita niku membanggakan diri kita seperti niku. Enten satu orang muridipun Nabi Musa alaihi salatu wasalam. Bal'am bin Ba'urah. Bal'am bin Ba'urah niki muridipun Nabi Musa alaihi salam. Murid Nabi lho. Murid Nabi niki. Murid Nabi, garis bawah nggih, murid Nabi. Kinten-kinten nak persepsi ae dhewe murid Nabi ini ampuh napa mboten? Wah, ampuh niki jelas. Ilmune top napa mboten? Top, muridnya Nabi kok. Murid Nabi niki Bal'am bin Ba'urah. Musa Samiri niki muridipun Nabi Musa sing ampuh-ampuh niki. Tapi Bal'am bin Ba'urah, Musa Samiri niku meninggal dalam keadaan meninggalkan agama Nabi Musa. Ya Allah. Ratusan tahun amal ibadah niki, Pak. Akhir hayatipun keluar saking ajaran Nabi Musa alaihi salam wal iyadu billah. Bahkan Musa Samiri niku ketika sampun dados tiyang sing disegeni ngoten niku, istilahipun lulus saking pondok pesantren Nabi Musa nak cara sakniki. Pun lulus ngoten niku. Ketika niku datang teng satu raja, Musa Samiri ditawani. Mas Musa nak cara mriki le. Mas Musa Samiri jenengan medal saking ajarane guru jenengan Nabi Musa, mengke kula pek mantu. Niki putri kula. Mengke nek pun kula pek mantu jenengan kula paringi kerajaan. Niku Musa Samiri seketika niku langsung menerima lamaran niku. Dinikah niki putra raja, Musa Samiri dapat kedudukan keluar daripada agama Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Amal ibadah akhir hayatipun ya Allah keluar saking agama guru nipun Nabi Musa alaihi salam. Mboten enten sing ngertos niki. Mboten enten sing ngertos. Pramila kita selalu nyuwun istiqomah bar niku nyuwun husnul khatimah. Lah kesuksesan ingkang paling berharga ten kehidupan kula jenengan sami nggih punika husnul
Khatimah pun niku gelar sing paling hebat. Husnul khatimah. Lah kula jenengan sami sakniki ten mriki niki nembe berusaha meniti jalan husnul khatimah. Jalan sukses niku. Husnul khatimah. Loh, tiang niku kan pun ditetapke to Mas. Husnul khatimah napa? Husnul khatimah. Sampun. Bahkan tempat kula jenengan sami ten surga atau ten neraka niku sampun enten catetane. Ning kan kita mboten ngertos. Tugas kita niku berikhtiar. Cari jalan sukses niku wau. Husnul khatimah. Lah husnul khatimah enten rumuse. Suul khatimah nggih enten rumuse. Niku nek dingendikake kalih Al Imam Abdullah bin Ali Al Haddad niku ten salah setunggal nasihatipun ten kitabipun Sabilul Ittikar. Niku beliau ngendikake ayya khofa, dikhawatirkan. Nggih, seorang niku dalam keadaan suul khatimah, akhir hayat ingkang boten sae niku enten pinten-pinten perkawis. Ingkang sepindah niku syurbil khamr. Waliyadzubillah, minum khamr. Nih, dadi nek kita ngertos sederek tetangga kita niku nembe ngoten niku mesake niku. Dongake. Dikala jenengan tahajud qiyamul lail niku sebut niku. Nggih, sebut bukan dimusuhi, disebut, didoakan ya Allah, kasihan niki tiyang niki. Jenengan paring hidayah niki. Sebab napa? Dia sedang meniti jalan menuju akhir hayat ingkang boten sukses. Surbil khamr. Minum khamr. Nomor kalih. Menyepelekan salat. Nah, menyepelekan salat. Ayo ala sholat asik. Nggih, tesih PSSI lawan apa misale niki. Nggih, si asik. Ibu-ibu nggih ngoten misale. Ayo ala sholat waktu enten sinetron asik niki yo. Episodene dirampungke sisan. Hayya 'alal falah. Tetep mawon niki. Napa meneh subuh nggih to. As-shalatu khairum minan naum. Napa to Pak Bu artine as-shalatu khairum minan naum niku? Salat lebih baik daripada tidur. Niki mek niki dugi njawi, Pak. Dugi nggih. Alhamdulillah. Salat lebih baik daripada tidur. Bahkan mungkin kalimat niki niku ten masyarakat kula jenengan sami, ten anak-anak pun ngertos niku maknane as-shalatu khairun minan naum niku. Salat lebih baik daripada tidur. Nggih. Niki katahe sak menten niki sak RT, Pak, mboten? Beberapa RT? Beberapa nggih? Ah, beberapa nggih. Cobi mungkin mboten kok hitung-hitungan mboten. Nggih. Tapi makna ingkang singkat bahkan dipahami kalih banyak orang. Salat lebih baik daripada tidur. Niku kata sing salat apa kata sing tidur? Nak ten gene kula kata sing tidur niku. Ten gene kula. Nggih. Niku subuh niku, Pak. Subuh niku nak ten gene kula niku. Niku angsal sak sof niku alhamdulillah niku. Angsal sak sof niku alhamdulillah. Padahal sampun paham niki maknane salat lebih baik daripada tidur. Tapi tetap pilih sing kedua niki, pilih tidur waliyadzubillah. Nah, kita insyaallah tetap pilih salat terus nggih. Nah, mugi-mugi sederek-sederek kita sing tesih pilih tidur nggih dipun paringi hidayah kalih Allah Subhanahu wa taala, paringi taufik kalih Allah Subhanahu wa taala, sesuk pilih sing pertama, pilih salat daripada tidur. Lah iki jelas nggih. Nggih. Lah, pramila jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, sing kedua, tiyang sing menggampangkan salat. Mboten cuma salat subuh, salat zuhur. Begitu dipanggil kalih Allah Subhanahu wa taala, wah, oselah. Ngenteni jam 1:30 mawon. Ya, tapi begitu juragane telepon iki, Kang kirim nang kene. Oh, siap. Nah, siap. Wah, langsung niki siap lho niki, sendika dawuh. Atau misalnya ingkang nambut damel ten pabrik misale, begitu angsal telepon saking juragane, Mas, tolong berangkat ke kantor sini. Langsung, oh siap. Ya, langsung siap. Tapi begitu Allah panggil, hayya 'alas shalah, niku seolah-olah Allah panggil kita lho. Sur yo, ayo salat, Sur. Apa jawabannya Sur yo? Sekedap ya Allah. Sur yo, ayo salat 2 kali Allah panggil. Apa jawaban kita? Sekedap ya Allah. Niki Allah lho niki sing panggil kita nih. Bukan bos niki raja-rajane bos niki Allah Subhanahu wa taala niki. Engkang memberi hidup kita, memberi makan kita, memberi rezeki kita, ngatur kehidupan kita. Jantung kita niki saged berdetak-detik niki izinipun Allah Subhanahu wa taala. Pikiran, jantung, hati,
paru-paru, ginjal, semua urat saraf saat niki berjalan sesuai tugasnya piyambak niku atas izin Allah Subhanahu wa taala. Niku kalau Allah Subhanahu wa taala ngizinke setunggal mawon niku digawe geseh kali Allah, oh bingung niku punan. Urat kan pirang-pirang ta Pak nggih? Beberapa to nggih. Niku setunggal digawe geseh mon kali Allah Subhanahu wa taala. Oh pun bingung niku nggih. Enten sing mboten saged bangun, enten sing saged mboten saged istirahat, mboten saged sare lan lintu-lintunipun. Lah niki Allah Subhanahu wa taala ingkang panggil kita. Ah, mosok jawaban kita ngoten. Kadang mungkin jawabannya mboten sekedap ya Allah. Hayya 'alas shalah, ayo sur salat. As mengkeh mawon. Hayya 'alas shalah, kadang malah ditinggal tidur, tinggal kerja sampai habis waktu zuhur. Waktu zuhur selesai habis dumugi waktu asar dipanggil melih kalih Allah Subhanahu wa taala. Tetap mawon mboten berangkat. Dipanggil kali Allah Subhanahu wa taala, mboten berangkat. Bahkan engkang paling luar biasa, setiap malam sepertiga malam Allah Subhanahu wa taala panggil kita. Napa panggilanipun Allah Subhanahu wa taala? Sinten sing purun pangapura, ayo kene teka. Sinten sing gadah hajat, ayo kene teka. Sinten ingkang sakit purun dikeke sehat, ayo kene teka. Niki Allah niki engkang menawi kita sampun dugi kalih Allah, minta kalih Allah mustahil mboten dikabul niku. Wong janjinipun Allah piyambak. Ud'uni astajib lakum. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata da'i idza da'ani. Niki Allah piyambak ingkang matur, ingkang ngendikan kalih kula jenengan sami. Ud'uni astajib lakum. Jaluka, mintalah sapa sira kabeh ni ingsun astajib moko nyembadani maring sira kabeh. Astajib lakum moko nyembadani sapa ingsun Allah Subhanahu wa taala ing sira kabeh. Allah janji minta diparingi kalih Allah. Bahkan Allah matur melih niki ten surat ingkang lindu. Nggih, idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ing dalem nalikalane takok sapa kawula ingsun matura jawaban ya Muhammad fa ini qarib moko sak temene ingsun Allah Subhanahu wa taala iku qaribun cerak ujibu da'wata da'i nyembadani tiang-tiang sing purun ndonga idza da'ani menawi nyuwun diparingi kalih Allah Subhanahu wa taala. Kita niku nak ngapunten iki mbok menawi ingkang pernah ngalami nggih butuh uang misalnya butuh uang atau butuh bantuan lah. Terus kemudian terbesit ten pikiranipun, oh Pak Fulan atau Bu Fulan. Wah niki nak kula mara rono mesti dikeki niku. Niku pun siap-siap niku. Nggih, datang terhormat, sopan, santun niku ngetuk pintune mawon dengan penuh lemah lembut. Tok tok tok. Assalamualaikum. Mature mawon halus niku. Ngapunten, badhe ngrepoti lintu-lintunipun. Padahal belum tentu niku diparingi niku tiyang niku. Tapi munduke pun luar biasa. Tapi nak kalih Allah Subhanahu wa taala niki pasti diparingi kok. Maka merendahlah kita kalih Allah Subhanahu wa taala. Merunduk kita kalih Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa Allah Subhanahu wa taala pasti maringi napa ingkang kita suwun kalih Allah Subhanahu wa taala. Tapi perlu kita ketahui. Ten ayat itu dikatakan ud'uni astajib lakum. Berarti tugas kita niku cuma berdoa. Astajib lakum engkang nyembadani Allah Subhanahu wa taala. Mboten pareng kita maksa Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah niki kok kula nyuwun mobil dari jenengan paringi to, mboten pareng. Karena Allah niku ngendikane Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, Allah Subhanahu wa taala niku badhe maringi napa ingkang dados kebutuhan kita. Mboten ingkang dados keinginan kita. Karena Allah sayang kalih kita. Allah tahu ini kebutuhan kamu, niki keinginanmu. Kita niku hamba ingkang diciptake Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bukan sembarang hamba kita niki. Kita niku hambanipun Allah sing diciptake Allah. Setelah niku diciptakan Allah Subhanahu wa taala dados umat sebaik-baik umat. Umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Kuntum khairu umat. Kita dipuji loh nih oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaik-baik umat kita nih dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah,
kita niki hambanipun Allah, sebaik-baik umat. Mboten mungkin nak kebutuhan kita niku mboten dicukupi Allah Subhanahu wa taala. Pasti dicukupi. Cuma sayangnya kita niku mengukur sesuatu terkadang mboten kebutuhan. Tapi keinginan kita. Nak sampun keinginan, oh nafsu niku berarti. Tapi nak kebutuhan, pasti Allah paringi, pasti Allah paringi. Lah niki engkang butuh diparingi Allah Subhanahu wa taala. Engkang pengen sehat, sing sakit pengen sehat diparingi Allah Subhanahu wa taala. Kapan niku? Sepertiga malam. Tapi kathah saking kita terlelap niku. Padahal Allah sampun nunggu kita loh niku. Allah tunggu niku. Oh, kita dipanggil to kita niku. Ditunggu kalih Allah Subhanahu wa taala. Tapi seolah-olah kita niku acuh kalih panggilanipun Allah Subhanahu wa taala. Waliyadzubillah ya Allah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ngapura dosa-dosa kita. Allah Subhanahu wa taala nampi sedaya kelemahan-kelemahan kita dan Allah Subhanahu wa taala perbaiki kesalahan-kesalahan kita. Amin Allahumma amin. Jadi yang pertama surfil khamar. Peminum khamar. Nomor kalih niku menggampangkan salat. Mboten meninggalkan salat lho niki. Menggampangkan salat. Menggampangkan salat mawon dikhawatirkan suul khatimah. Napa melih meninggalkan salat. Lho Mas, mlebet swarganipun Allah taala niku mboten perlu salat. Sing penting kan rahmate Allah. Ya betul niku. Sing penting rahmate Allah. Tapi bagaimana mungkin Allah mau menurunkan rahmatnya? Anak kita niku mboten ikhtiar pados rahmate Allah. Sebab kita niku mboten ngertos tempat kembali kita, maka kita berusaha. Nak sampean dibocori ya santai mawon kan gitu. Santai mawon. Lah sebab kita mboten ngertos, maka kita berusaha. Pados rahmate Allah, ampunan Allah, maghfirah Allah. Ingkang salajengipun nomor 3, jalan menuju suul khatimah niki selalu terus menerus ya terus menerus berbuat maksiat kalih Allah Subhanahu wa taala. Makanya piantun ingkang sae niku mboten kok piantun ingkang mboten pernah maksiat, tapi piantun sing sae niku sadar maksiat, tobat, balik kalih Allah Subhanahu wa taala, minta ampun kalih Allah Subhanahu wa taala. Niku piantun ingkang sae. Ingkang terakhir, ingkang dikhawatirkan menempuh jalan suul khatimah nggih punika uququl walidain. Duraka kalih tiyang sepuh. Bapak, Ibu, mungkin nggih ten beberapa kampung tiyang minum khamr niku saged diitung. Tapi nak tiyang sing durhaka kalih tiyang sepuh. Mungkin setiap rumah muslimin dinten iki kathah. Jenengan padosilah sakniki. Anak basa kalih tiyang sepuh niku longkon apa mboten Pak Bu? Longkon niku. Anak cium tangan mohon kalih tiyang sepuh niku longko. Taruh kata enten salah cium tangane. Nggih, nek cara guru kula riyen diajari, cium tangan niku ngeten iki. Cium tangan ngeten iki. Kados seorang sahabat rikala semanten riwayat Imam Nawawi insyaallah. Niku mencium tangan Rasul sallallahu alaihi wasallam ngeten iki. Dihirup sehingga dia mengatakan tidak ada bau minyak wangi yang lebih harum daripada minyak wangi yang dipakai Rasulullah SAW. Padahal Rasulullah mboten pakai minyak wangi. Niku keringatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dihirup ngeten iki. Ngoten niku. Tapi kadang tiyang salah, kadang ngeten iki, kadang bablas mboten salaman kalih tiyang sepuh. Niku bukan menyembah tiyang sepuh lho nggih, hormat. Bentuk hormat, bentuk takzim kalih tiyang sepuhipun. Lah niki uququl walidain. Durhaka kalih orang tua niku termasuk jalan menuju suul khatimah waliyadzubillah. Pramila kita ingkang tasih gadah orang tua, niki maneman betul. Wabil khusus ibu niki. Pun lah mboten enten duane niku. Jenengan butuh hajat apapun kalau ibu sampun angkat tangan kabul. Kabul. Enten seorang ulama besar namanya Sayyidi Syekh Ali bin Muhammad bin Husain bin Abdullah Al-Habsyi. Tarim Hadramut Yaman. Niku kurun waktu kurang lebih 100 tahun yang lalu. Niku beliau niku punya kebiasaan. Nak sare niku mboten pernah ten kasur. Tapi ten pundi sarenipun ten ngandhap suku ibuipun. Sampai dewasa, sampai gadah putra, sarene di bawah napa? Kaki ibu-ibu. Ketika ditangleti kali ibu-ibu, ya Ali, kono istilahnya nak corotan mriki turu nang kamar kono. Aja nang sikile ibu ngeten iki. Niku jawe napa?
Sayyidi Syekh Al Habib Ali Al Habsyi niki ngendikake ngeten niki. Bu, kula sengaja niki tidur di bawah kaki jenengan supaya kalau malam hari jenengan butuh sesuatu jenengan cukup ngobahke sukune jenengan kenek ten gini sirah kula langsung bergegas menyiapkan sedaya kebutuhan jenengan. Riyen niku. Nggih, sakniki. Lah sing ngoten niku kan ngoten. Dikengken ibuke kan kadang kosek, bukan cuma kosek, kadang bantah, kosek ta Bu. Padahal Allah Subhanahu wa taala melarang niki. Wala taqul uff. Mboten etok ngucap uff, ish, mboten angsal. Napa melembangkan kalih orang tua. Lah niku adalah jalan-jalan menuju suul khatimah wal iyadzubillah. Kebalikanipun berarti jalan menuju husnul khatimah, menjaga salatipun, syukur berjamaah. Setelah niku mboten terus-menerus berbuat dosa, berarti napa? Kathah taubat kalih Allah Subhanahu wa taala. Setelah niku napa? Mboten minum khamr, menjauhi khamr lan sak piturute ingkang berhubungan kalih khamr. Jauhi niku. Nggih, terutama niki musim hajatan niki. Ya Allah, sedih gitu niku kadang acara pernikahan, khidmat lho niku, acara sakral niku pernikahan niku. Sesuatu ingkang haram dadi halal niku pernikahan niku. Karena ijab wal qabul. Dadi halal sakral niki, tapi dirusak kalih kemaksiatan. Sing ngapunten, hiburan didatangkan, melalaikan orang saking Allah, minuman dicepake, ya Allah. Niki mboten mungkin ngoten niku sakinah mawaddah warahmah mboten mungkin mbok didongake kiai ampuh to niku. Lah sebabnya mengundang murkanipun Allah Subhanahu wa taala niku. Terus jauhi maksiat kali Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir jalan menuju husnul khatimah inggih punika berbakti birrul walidain, berbakti kalih tiyang sepuh kalih sak mampu kita berbakti kalih tiyang sepuh kalih. Kalau sudah jalan ini kita tempuh, insya Allah harapan kita angsal kesuksesan sejati. Nggih punika husnul khatimah. Nah niki bapak-bapak ingkang sampun sepuh nggih. Nak ajeng dilanjutke ajeng pados napa nak pun 40, 50, 60 tahun ajeng pados napa. Niku ngendikan Imam Syafi'i niku kathah orang niku nggih. Usia sepuhipun tertawa terbahak-bahak. Mboten sadar kain kafan niku sampun dijahit ten tukang jahit. Wis siap. Mboten sadar. Ya pramila nak pun 40, 50, 60 ajeng napa? Ajeng ten pundi? Kagem kula niki ingkang nembe 20 tahun, punjul 8 tahun ding. Atau kagem sak pantaran kula, sak ngandhap kula, pertanyaane. Nak empun gleleng niku napa ampuh? Nak empun maksiat kalih Allah niku napa hebat? Napa niku saged ndamel terpuji, disegani orang, ditakuti orang, terus nak empun ditakuti orang napa niku hebat? Mboten. Nah, pramila ingkang sak pantaran kula sak pengandhap sibukkan kalian ilmu, belajar. Cari guru, belajar ilmu agami sing bagus supaya kita niku hidup di dunia mboten salah. Pados donya niku ben mboten salah. Sebab nak kita salah pados donya bahaya niki. Hubud dunya ra'su kulli khati'ah. Kumantil-mantil kalih donya niku ra'su pangipun, kepalanipun kulli khati'ah. Sedaya kejelekan niku pencotipun hubud dunya. Maka ben kita mboten salah niki pados dunia, cari guru, belajar ilmu agami. Engkang sepuh, engkang sampun sempuh, 40, 50, 60, perbanyak ten masjid, ten mihrab, buka Quran. Nggih sujud kalih Allah Subhanahu wa taala, kathah zikir kalih Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mboten enten waktu engkang kita buang sia-sia. Kita mboten dangu. Karena kita mboten dangu, monggo sami-sami wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Kula ngimetke badan kula piyambak. Monggo sami-sami kita tempuh jalan menuju kesuksesan sing betul-betul sukses. Nggih punika husnul khatimah. Mugi-mugi ingkang kita aturaken niku wau saged nambe ilmu kita barokah lan manfaat mantuk saking kajian subuh niki. Allah Subhanahu wa taala perbaiki keadaan kita. Perbaiki keadaan keluarga kita, anak-anak kita, kampung kita, warga kita, diperbaiki keadaanipun kalih Allah Subhanahu wa taala. Didadoske keluarga kita sakinah, mawaddah, warahmah, anak istri kita
ditadoske tiang-tiang ingkang mendirikan salat, ditadoskan qurratan ain li sayyidil mursalin, lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala turunke taufik hidayah khususipun ten kampung punika lan kampung pundi kemawon lan ten negara kula lan panjenengan sami. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala cabut balak saking negara kula jenengan sami. Allah Subhanahu wa taala dadoske negara kula jenengan sami baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, penuh keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala paringi taufik, hidayah, bimbingan datang pemimpin-pemimpin kita sehingga saged melaksanakan amanah saking Allah Subhanahu wa taala. Dianugerahi kita pemimpin ingkang amanah, pemimpin ingkang adil, pemimpin ingkang membawa maslahah lan barokah, dan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala istiqomahkan kita ten jalanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga titi wancinipun kita sowan datang Allah Subhanahu wa taala kita betul gelar husnul khatimah, boten dicabut roh kita kecuali kita nembe sujud kalih Allah Subhanahu wa taala, boten dicabut roh kita kecuali kita nembe rukuk kalih Allah, boten dicabut roh kita kecuali kita nembe maos Al-Qur'an, boten dicabut roh kita kecuali kita dalam keadaan berbakti kalih tiang sepuh kita. Lan mugi-mugi Allah boten cabut roh kita sebelum kita menyaksikan anak-anak kita dados anak-anak ingkang berbakti kalih kita, anak-anak ingkang manfaat ilmunipun, manfaat hartanipun, manfaat umuripun datang umat Nabi Muhammad SAW. Dan mugi-mugi kanthi kajian ilmu enjing punika sinten kemawon ingkang nembe enten masalah dipun paringi solusi kalih Allah Subhanahu wa taala, masalah ekonomi, masalah rumah tangga, masalah sosial sedaya dipun paringi solusi kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Walhamdulillahirabbil alamin wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.